Nuwun dumituning tudias toho saking Gusti ingkang wasih ambapar pangaribu ingkang tumantu dumateng sangya para rawuh kajen wonten ing salebeting seni tari kuda kepang kita tansah saged tempal manunggal kanthi karaharjan kawilujengan saha kebagas warasan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun dumateng Bapa pangarsa dusun Kiyayu ingkang satuhu sinudarsana sagung prawarga. Menggahing dumateng para sepuh dalah pinisepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang satuhu pinundi undi. Dun wonten ngarsanipun para alim ulama ingkang rinten kulawan dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning ilahi wahyuning Gusti minangka kiblating panembah ingkang satuhu kinurmatan. Dun wonten ngarsanipun para sarjana sujana sujananing putih ingkang hawaksis hanampi wahyuning kasutapan ingkang satuhu pono ing pamawas lan lebda ing pitutur. Lan ugi boten katalopen dumateng para kadang seniman seniwati ingkang wonten ing dalu punika nderek ngagengaken wontenipun kesedihan kuda kepang ingkang satuhu cinaket wonten ing manah. Sugeng pinanggih kalian keluarga ageng Wahyu Krida Budaya saking Dusun Lamuk Kalimanggis Kecamatan Kaloran ingkang wonten ing dalu punika sampun katimbalan dening Bapa panitia ingkang supados nderek angregengaken wontenipun nguri-uri kabudayan Jawi nggih kuda kepang. Ananging saderengipun kepareng langkung rumiyin kawula ngaturaken walaka jer kasunyatanipun Kadang-kadang Wahyu Krida Budaya tasih wonten ing salebeting pasinaon tartamtu tasih kathah kekirangan kahilafan saha klental tentunipun tiyang kawula tansah cumadong luminturing sih samudra pangaksami sinareng swara gending pambuka pelok slendro kanthi piranti asesanti jaya-jaya wijayanti mugi jaya babaring budaya Jawi.
paripurna pangandikan Sang Nata Sri Prabu Krana Sewandana. Sigra paring sasmita kundur angedhaton tedak jog saking palenggahan Dampar Denta kadherekaken para prajurit Ceti bedaya kanthi busana kang kecap manggung ketanggung Joko paloro-loro sami ngampil pirantining kanarindran kinarya perang. Tindake Sang Nata ngagem bungkul kecana kecelap-kecelap kinarya tindak hamecak sapecak mandeg sapecak tumulih Sri Nata datan kersa amriksan adi rendaning gapura laju mancing kadaton terus kadatulaya kepapak parising pro prajurit sakunging para seba nuli bibaran saking Sitinggil Solai kaya sinambengan dandang anggenipun panglipur para warga dusun Kiyayu Sakukuban. gondo mangambar selaning dono
gadanyo reha mewangi buku sing dupoe nagrine ngantareko minangka sasmitaning kan para Jawata putyaning kang maro-maro kang dadya pratandha raharja kang sinata. Kondo mangambar solaning grono gadanyo reha mewangi buku sing dupoe nagrine ngantareko minangka sasmitaning kang para Jawata putyaning kang maro-maro kang dadya pratandha raharja kang sinata. bulan Agustus 1945 tetap terpancar ke seluruh dunia tegak
proklamasi Pancasila merdeka, merdeka, merdeka. Republik Indonesia berdasar Pancasila Indonesia. Tanggal 17 bulan Agustus 1945 telah tergendar ke seluruh dunia tegak proklamasi Pancasila merdeka, merdeka, merdeka. Republik Indonesia berdasar Pancasila Indonesia. Bulan Agustus 1945 tetap terpancar ke seluruh dunia tegak proklamasi Pancasila merdeka, merdeka, merdeka. Republik Indonesia berdasar Pancasila Indonesia.
medan perang sang panglima perang bersiap siaga. Suara serabuta dengan bergembira sorak-sorak para tentara pendek komandan medan pertempuran. Slompret nyempret ngumpul kantoria katipung simbang konangi lurus lendro salompret belok jaran kebang nyungklak marake sigra nadyan mangap megap jangan nong gawe yo sigra pranyoto kagungan reyok prayoga gawe gembira.
sagung para miarsa mekaten sawau atur giaran beksa masal saking keluarga ageng Wahyu Krida Budaya tartamtu ing sawau tasih kathah klenta-klentunipun amargi yang kawula sakonco tasih wonten ing salebeting pasinaon kanthi hasesanti mugia jaya jaya budaya Jawi salaminyo tiyang kawula sakonco badhe nyuwun pamit katur gunging matur nuwun dumateng para kadang panitia ingkang sampun paring wekdal dumateng tiyang kawula sakonco sugeng pinanggih sanes wedalipun kalian Wahyu Krida Budaya nuwun kawula nuwun